Kula Vira. Kula saking Sanggar Seni Puja Sumakna badhe ngaturaken geguritan kanthi irah-irahan jamane wis owah dene dumadaan kelingan jaman sing wis nalika cahya rembulan durung kasilep kencar-kencar. Wektu iku padha ngarep-arep tekane wengi. Sebab banjur bisa nonton ketoprak nerusake critane. Seri mboko seri bisa kanggo nglipur ati. Bar surup wis padha ampyak-ampyakan rebut papan ngarep supaya ora ketali. Ewa semono yen kentekan kursi lila lungguh ing getek mburi. Ing jaba akeh wong bakul padha kelarisan. Bakul dolanan apa dene jajan. Bisa kanggo srana golek sandang pangan supaya bisa urip mulya lan mangan. Nanging saiki kahanan kaya mengkono wis ora ana. Padus jaman sing tansah owah. Kasilep eloke digital kang nguasani jaman. Ketoprak tobong wis ora nate kasugihake. Merga kahanane wis beda. Jamane wis owah. Saiki yen pengen golek panglipur crita, bisa weruh donya ngendi wae lan apa wae. Lewat kaca cilik sing cukup.